pundi? Yang kursus dalang itu loh. Kursus aku kok lali. Sampai malah lali toh, aku penggemarmu loh malah. Genana dhewe. Aku kok lali. Sambungan Cidalu. Oh, sambungan Cidalu. Nggih. Nyamuk melak-melik iki nyapa? Ora, karepku ya tak kon nulat kaya Mbak Elisa ki lho, Mas. Tak tembak. Kowe ra jobelan. Kaya peka-pekane lho. Tipur dalang iki Mbak Elisa. Nggih. Dalang kok ora dobelan ki terus piye? Aku ki nganggo sing dawa niki risih nek iki klet-klet ngono. Iya, kowe ndek dawa katok dawa siji tok. Terus sing isore tulisane babe. Dudu. Apa? Katok trene nek tulisane SMP Muhammadiyah. Wah, sono Muhammadiyah. Aku dhisik elek-elek SMP 1 Magetan lho, Lele. Lele. Ya ora elek wong apik kok elek. Bawa Mbak Elisa. Nggih. Himanipun yayipun krami. Tepuk tangan. Ini saya luar biasa sound sistemnya. Ini mic tekan sampean tetap krungu iki. Mike iki saya ados ya penak kok. Apik banget. Wah, apikne iki mbokane perapatan Magetan kon. Apa? Saya ngono. Sun ingkang hanggarwa Mbak Elisa Pak Dikare mugi menika mengke badhe ngersakaken loro jundran panjenenganipun Bu Lurah Manjung. Oh, siap. Bu Lurah Manjung terus Bu Susi. Bu Susi. Nggih. Terus Bu Lurah Manjung. Nggih. Nggih. Oh, pae lurah-lurah kuwi kan nembang kabeh. Iya. Oke. Syukuran Tapi kok. niki mboten apa-apa mengke epet-epet, enggak apa-apa. Kok kepet piye? kok? Kepet-kepet, apa? Dekat-dekat aja gitu. Empet-empetan. Ora kok lurah kok kepet-kepetan. Ini loh, ini apa ini? Gini. Mepet-mepet. Duh, panggungnya cilik. Terus to melu botol Mbak ini. Mengayung rucit wae prantene marsa Nimas uga nanggapi Kenginggil Mbak. Nanane nanana. Coba ya, aku ngikutin Pak Dalang. Oke, siap. Pokoknya nanti bisa bonus kangge jenengan sakler gro. Enggak nggih. Apa itu? Saler gro itu apa? Gro itu loh. Oh, rokok. Aku nggak rokok. Ya lah. dikasihkan itu, Oh, cindil iya. itu ya sampingan jenengan itu. Endi? Sampean lho kok. Sampeyan ngaran aku cindil tak antem iki lho, Mas. Lah apa? Aku wis tikus. Oh. Malah nemen parah. Emang malu. Sambung rasa Sip. Dasar piyayine cantik tesih timur dereng kagungan garwa. Nah, di udute. Sos, Cari mengenai udut. Anu utang dulu saya. Kopi. No. Nanging wanci dalu Manuton nek atimu wae lho. iya Manut dalangit buanter luput. Lho aku ngene iki nggodho kok, nggodho imane Mbak Elisa. Setan. Piyayi karo apa jenenge Titi Lara
keras karo urutan bisa apa enggak? Ternyata bisa. Ternyata yang tidak bisa saya gitu. Gini. Dan ana ingkang rupita nyonta tresna nadyan mangsrana piranti gambarmu uga Ya. Oke. sing gedhe pangapunmu kang mas bebujenku Ini yang kemenyak Mbak. Mentah. susah ya kayak menyak ini. Iya. Aku biasanya kayak cowok-cowok Oh, gitu. cowok-cowok kan cowok-cowok. Ya, nggak apa, coba ya. Nggak apa-apa. Yang penting itu kita itu bisa merasakan gending. Oh iya. Mendah paya itu sita urip ketika Celestia yang bisa nyuara di kakang esana. Slow, guys. Gede banget,
Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Pak Dega